Nggih. Nggih, sembah nuwun Bapak Bupati. Nggih. Matur nuwun Kang Mas. Sembah nuwun Pak Wagub, Pak Pur, Pak Bupati sembah kasur siang sore Mas Kemet. Dalam Pak Wagub, napa niki? Buatan jenengan suatane pun saya wae dadak maringi. Niki napa Pak kula malah ewo Pak. Met aku ora bayar gak apa-apa Met wis ditomboki karo Pak Wagub. Nggih. Ini hahe koordinator iki ya. Ya iya ana iki. Apa mau dia Mas Dora? Apa? Enggak. Enggak, lu kok enggak tuh gimana? Masalah lagi aku lagi ngbangun sholat anak mau habis sedekah. Sik. Kok sik, Pak? Iki mau sing nembang sinten? Pak Pak Karo? kali Nike. Nah, sing maringi arta sinten? Pak Wakil Bupati. Pak Wakil gandeng Pak Wakil nembangi karo Niken iki apike amplope nggih Niken apa nggih sampean? Tadi Pak Wakil bilang gini Pak, Pripun? kalau nanti ini di dom ya, tapi yang di bahasa Inggris apa sih di dom Dibagi. ini nanti di dom sama penggalet sama sinden, tapi yang dibawa sama Komet buat panjenengan Mbak, gitu katanya. Met jadi sing tak gawe iki nggo sampean. Iya katanya gitu. Lah iya tak gawe. Karaimu elok ngono. Padha nambah kita. Selamat malam, Dek. Saya tak pernah kok akhirnya sampe. Betul. Nah. Nah, iki masalah lo jelas. Sabar, Met. Saya itu Tulung gandeng bendarane Bu Kesi, tulung kekno Bu Kesi. ora apa-apa, Met. Innallaha ma'asobirin kok sabar kuwi. Kekasih Gusti. Innallaha ma'asobirin kok sabar kuwi. Sesuk ya tidak kancane yo. Tapi kasir kamu tadi nggak dapet? Ndak sama sekali. Sama sekali. Ya ini ada 2 sih. Ya, ini berarti saya satu. Enggak. Lah Kamu itu bilang sendiri, minta sendiri. Gak, aku nih gini. Ojo, nah sini masuk njaluk dhewe. Iki tenang, iki malah iki. Ya. Kok ngono nek. Nah, enak ya. Nah, iki Dibuka sik, justru kalau bojo kurang. matur nuwun, Pak. Dibuka sik. Iki jadi fitnah. Iki nek ora dalang sing idolane jenengan iki ora mungkin. Sabar, Mek. Jelas iki. Sembah lu. Kok aku separuh ndak apa-apa, Mek. 150 gak apa-apa. Lah, ikhlas 150 untuk iki lho. Ora apa-apa. Piye? Lu jenengan berarti buang apa? Maksudnya iseni. Iseni Mas kaya ya butuh ngono lho. Tak gowo piye ta? Damit. Milih di kiri apa kanan? Oh, gede amet. Sing ngelinik mbok aku ae timbang dawa kono ya, Met. Ayo ngegron lho iki. Gron iku nyapa? Kok ngegron? Mosok ora kok ya. Ya wis ngelakno. Slendro kene. Oh ya, kene. Iku ene bagiane dhewe. Oh ya, siap. Nah. Kok gedean? Kiri apa kanan? Kanan. Lah lucune ndi? Iki yang ini. Oh iya. Kleru milihmu berarti. Kleru. Milihne. Mau enggak milihne? Ya milihne. Kanan mau keliru. Yo, milihne. Iki nek gak bani kan gak mungkin awakmu di paringi. Kiri. Ya. Piye? Jelas iku, Mek. Iya. Wah, enak Pak Paru. Oh, sabar. Ora itu apa-apa. Rene. Wis dah. Lek cerdas sampean pinter, pintuk 100. Rene, musake mosok ora itu dhewe, adoh dhewe Bojonegoro. Saiki jawabane wis 100 to? Jelas. Iya, Jawabane wis jelas. Nggih. Pokoke anggere sampean jawab kodok entuk 100. Ngoten, Cok. Sing penting intine lak kita cas ning jenengan. Oke. Terus 100 men nyun sewu jenengan ora mringkus raine, ngono lho. Ya. Nggih. Anggere jawabane kodok tak ganene jenengan. Oke. Kewan apa sing sok disuweke? Kodok. Nah, nek kene sik ya. Itu cukup. Nah, pertanyaan kedua. Kewan apa sing suarane kung? Kodok. Nah, kodok. Sampeyan duwe karo kodok milih ndi? Kodok. Nah, wis. Met. Duit, Dek. Anak yo butuh mangan lho, Met.
Kamu Met, anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kok wis bergandeng. Lah ya pas toh, Salindri karo Salendro. Salindri iki Salewangi. Niku Saleho. Salindri Saleho. Iki wis takdire karo Allah Taala, Met. Sing lanang yo dasare sing wedok ya ayu, sing lanang gagah dhuwur, Met. Oh. Iya, gagah dhuwur iki ya. Kok samono kok gagah dhuwur. Lah iki gedene sak ketelot. Aku mangsaku bae rasane iki rasane pelek nuwun sewu Mas yo. Iki Mbak Niken mohon izin. Upama ning donya iki ora enek sapa-sapa eneke wong lanang ning loro tok Komet karo Slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? Oh milih bunuh diri to Dite. Wong iki kan ngomong iso bunuh diri lho. Eneng pilihane gur ngene tok. Kaya lo mati ya. Lek apa mati kok pilihane meng loro lho, Mek. Ada ki karo hawae duwe gatuan duwe gandengan. Wong ki mbok sing sadar. Sakmene mbiyane masyarakat Medan ki ra kok trimo nonton wayang ning pengen ngerti sapa rak raro to. Lho, pengen ngerti sinten, Bu? Kowe, Slendro apa mboten? Mboten. Lah kaya sapa? Kowe iki kesulaan mikir Salindri iki apik. Jajane Salindri to kowe. Lah tapi kan iki pasanganku wis rasi nggih Mas nggih. Aku sing ora pengertian ngono ki aku ya golekne. Aku tak golek dhewe aku. Ya golek dhewe kene-kene. Wong iki jelas sinden madang geden. Madang kara. Oh ya biar madang geden, Pak. Madang geden iki abahe iki madang geden. Madang kara iki. Itu sinden favorit kula. Mosok niku. Tenang ora legan. Lulusan isi. Oh iya. Jadi sing pas padha araku sejajar seimbang. Mari, Dik. Ini tak kenal ke. Saya omong-omong saya legan-legane tegese ndi bojo lho. Nggih. Lah nggih. Lah apa ora melak mripatmu? Kira bukesi. Ngaku-ngaku nyapa to, Pak? Kok ora ngaku piye sak awalane ngerti lek bukesi iki bojone Ki Cahyo Pintadi iki ngerti. Niki anu bojone Mas Cahyo to? Nggih. Lah, Mas Yoga ya kudu profesional. Lho, di atas panggung semua milik umum. Juru gemuk kok. Iya. Monggo coba Bu Esi, Bu. Dalam. Mohon izin niki kalau mau Mas Komet kan ngomong lek jenengan iki calone Mas Komet apa leres? Ah, mboten. Iya ta Ki? Aku ora ngomong ngono lho, Bro. Sing mbok pilih jare kowe presiden. Favoritku. Nek ngene-ngene iki tak ge opo? Aku nek iki masuk. Berarti Mas Ayo ki rapi sampe karo modal. Waduh apa cuman sewu lho Mas ya. Kula iki nek tenggene Mas Komet iku isin, Pak. Napa? Nek kudune piyambake rak cilik kaya kula niki bojone paling gak nggih awake rada cilik. Niki bojone niku awake niki bobote 130 kilo. Nek arep mlebu lawange miring, Pak niki. Aku mau ngono ya apa belas. Lho orang itu mempunyai kriteria. Ya kriteria favoritku ya wis ngono-ngono kuwi. Mbok ya dikon olahraga. Kaya Mbak Niken iki awake tanggoku lagi 3 dina wae iki lho. Kelangan bojo. Lah kok iso iki gara-gara langsing kuru. Dijak buwo, jak ngeda motor GL Max diantar lebat. Ganti kae. Cek jare bojomu tau kok kon lari-lari kae. Kan kok lari dia bojomu kene. Tiang-tiange paling goes di pirang kilo. Lari bojoku gak terima kelan, Pak. Tapi wis rong sasi. Kok rong sasi lari rong sasi lho. Kayak digawa wong, Mek. Gak kayak maraton kayak wis sumpah. Digawa. Lho kok rong kenangan. Takon. Yo, aku tak ayem-ayem dhewe. Kan olahraga sesuai program pemerintah ibu-ibu PKK iki senam nggih Mbak Niken. Mbak Niken senam toh? Iya. Ya, senam Pilates. Anu fitness. Pilates. Nah bojoku kayak fitness. Awake fit atine ngenes. Nanti aku nek buone sikon nggo mburi ya kayak melu. Nek soal bojo legaten emet wis anak bojo iki. Iki piye bocah kok? Anak bojoku kula isin Pak kanca niki. Iso wae. Bojoku legaten enek aku. Kok pegaten kita waplok pisan wae. Iki guyon yo guyon di ruangane propan gowo. Sapa? Sapa ngomong ngene? Di ruangane ta, Pak? Para gowo.
Wis pegatan Wah, keliru sithik. ora cocok karo kanggo kowe iki ya. Nyapa? Kula isi lho Mas kaya. Ya, Ya kok kula wingi kan tanggapan ki Nganjuk mampir dhek Mas Komet hobine mancing dereng dugi. Mancing Pak lho. Ini aneh. Nggih, andukan ngeten iki to. Andukan sementen kali sementen lah kok kurang anduke to. Kayak pandu. Apa kae? Terpal. Agak cukup lah terima andur ya. Isin apa terus tak kandani. Mbak, Mas Komet nek sampean kok gak isin gak wirang karo aku to. Wirang apa Mas ora apa-apa Mas Komet gak enek. Oh, mbok yo ngono kuwi saru karo kula ngoten. Saru piye? Jajal aku delok. Lho Mas Komet sing wedok ngene. Kene 2 juta. Ya 2 juta, Met. Niki lho, Mbak. Lah kok langsung biyak ngene to, Met. Kayak dirembeti tekek, Met. Ya memang masalah bojo sing apik lho. Tenan pegatan. Bojoku buka ngono kok cuma berkorong juta. Bodoh, berarti kira rono-rono. Gak kenal apik nek bojoku. Wis ora becik kanggo kowe ku. Tapi ora masalah. Kaya tega lho karo kanca iki. Lah kula mboten njaluk sing nari sing wedok dhewe niku. Lah ora masalah piye tak komen iki? Lah kowe jane karo kanca perhitungan lah bareng karo bojoku 2 juta kok langsung buka ini. Lah kowe tanggapan kalau aku kurang 2 juta campur sari ndebokang nanti iki ra diwenehi Sapa-sapa? ndebokang campur sari mulu. Iya piye? Ora kok wenehi kok kurang 2 juta. Wis tak keni. Endi? Lah tak wenehi bojomu mau karo ngene. Lunasi lewat kuwi. Ya kok enak oleh bonus tape weh. Oke, nembaki. Oke, siap. Pamundute Ibu Bupati karo Ibu Wakil. Nggih. Coba di apa ki kolaborasi karo Sinden Madangkara. Nong bir, ayo. Coba kaya apa? Yan, yo papat. Ayo. Nek kanggo RW bir kita Nggih. ya. Pilihan yo iki antarane negara angin apa tangga kangen. Sing penting aja negara api omahe Avatar kuwi. Negara angin? Nggih. Oke, ya biasake dan jumeneng ayo. Nah, coba kaya apa? Negara angin. Yo berdiri cacos.
nuwun. Nah, kolaborasi yang luar biasa. Lah nggih kula nggih gumun salut kali Madangkara lho, Mas Yoyo. Pripun? Iki kan biasanipun menawi wonten nggih kula digarap ngangge musik. Musik Nggih. campur sari biasa. Madangkara wis Madangkara kok aja maneh kok negara angin iki segoro kidul digarap kok. Segoro Kidul lagune Mas Denny sing terbaru iki. Lagune sing piye, Mat? Sing ngawur rek. Mengikuti Gen Z iki ngono. Nggih. Napa ta sebabe kula kok mesti namung gamelan murni? Nggih. Gandeng gamelan menika lak produk orang Jawa. Jawa. Produk para leluhur awake dhewe. Nah, Alangkah indahnya kalau memang warisan dari para leluhur yang kita kembangkan, yang kita promosikan, bahwa kita tahu terhadap jati diri bahwa ini adalah produk Nusantara. luar biasa. Nah, menika ugi wonten dawuh Mas. Nggih, Mas Yoyo. Saking Pak Lurah Kebon Agung. Nggih. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang dalem wonten ing sebelah panggung. Ngaturaken selamat kagem Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati yang anggenipun memperingati hari jadi Kabupaten Madiun bersahaja. Mugi Madiun jaya selamanya. Nggih. Nyuwun gending saking gunung sampun kesupen binjing dalu utawi mangke dalu kasuwun gentos wayangan wonten ing Kebon Agung dalam rangka bersih dusun wates. Mas, sesuk bengi Nggih, mungkin dalu kali Mas TB. kali kula. Nggih, kali sampean nek. Kok bengi, Met? Kok bengi, Met? Nek kok bengi jelas bayar aku, Met. Soalnya kan minggu ngandani ucap nonton memang. Nggih. Ora, Met. Ora kene kok melu. Ora. Kancane akeh rukun yo. Ugi menika saking Mas Bayu Dermo. Pak Dalang salam hormat kepada Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati. Kami mengucapkan selamat hari jadi Madiun tercinta yang ke-458. Semoga semakin hebat, harmonis dan bersahaja. Amin amin. Dari Ketua Karang Taruna Kabupaten Madiun Mas Bayu Waji. Nggih, menika. Ugi dipelenggahi kalian para senior seniwati ing Madiun. Nggih. Menika Ibu Endang Sulastri. Nggih, beda enggak tim Beda, nggih kalian IE Mas Adit nggih. Wau wonten Mas Naryo wonten Mbak Uun sing mandegani para panembromo sonten mau. Nggih. Mangke wonten goro-goro tetep bersama Mbak Niken Salindri malih. Nggih. Menika kalau tak leren sawetawis tak mbadhetne gelaring cerita nggih Mas. Monggo nderekaken mriko Iya, Dek. Monggo. Serakit mbadhetke gelare sanggit yo tak dereke.